Dipersembahkan video kagak lucu. Selamat menonton. Lah kowe melu pengajian ta ora? Alah, ngene kene pengajian terus kok. Mosok melu pengajian ado-ado. Lah kowe mau ta ora? Enake piye yo? Engko tak melu ben cepet ae. Kelapaan malah anut aku. Wong aku ae urip uja penuh dengan drama kok. Malah anut aku. Aku nang masalah pengajian Mas Budha, tanggal piro? Tanggal 15 mulut yo. Jadi panutan kayak aku mana sesuatu aku pengajian itu siap rungokno Bang Cetot iki ya santri panutan masamu siap apa? Siap orang melu nih. Oh berarti rasih di santri panutan jadi nih santri gemblong gue. Huh? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mas. Bang, tetap. Adi mau salam. Aku ratau dari Adi, mau Mas, apa ya ini mantan? Santriannya Riko. Kerjanya kok jelas. Ya naik ini. Saya sekarang awal juga kan kerja bakti. Uang itu, aku kau nyakup kalau ngepel. Saya, si bertangguh itu. Orang siji bersih pulang calon tamu wakil rakyat sopan. Mas? Mas? Oh, iya mas maaf ya gini moga-moga pergi, pinara amit mas. Mas, aku berarti daftar pondok pergi mas. Mas, aku wak mas ayo ini kini paduan ini kang santri kasar gosok mambu kelek. Gih kang, ngaputin lagi kang. Jadi santri ini kini gue yang nasarate kang. Jadi ini kang neng pengen jadi santri sing disayang abayai kaya Mas Budok, Mas Aan, Mas Anggi. Kudune gue jadi wong sing sregep. Oh ngoten kan. Contohnya kan, siji nyapu halaman nggon pondok pesantren. Sing kaping pindhone kan ngepel. Sing kaping telune kan sing paling penting ngisi banyu kulak. Ya wis ora apa-apa, penting aku klebu pesantren iki kene. Ayo kan. Tak duduake, ndi sing diresiki, ndi sing dipel, supaya nek mengko nek abayai ningali sampean langsung semang. Wah, santri anyar kok sregepe pol. Saya kan, Kang Budha tak ngajari santri anyar di sini. Saya kan, ngelaku. Tasku sederhana. Ini mas, iki jenenge sapu, iso mesti nyapu sampah. Sapu iki yo iso go gawe ngresiki masa lalumu. Nyong dang cekel sapu kono mulai iki pol kono sesregep. Lho kan poso iki lho kan. Lah iku wes mas kan, wes.
Kes mangan tak durung. Durung kan. Mulane nyapu kaya kurang vitamin. Wes saiki ngene, ganti mesti kaca ae. Kirogang, lape, dang jusi kacane. Dan kepengen ketopo ning pondok kene tara. Pengen kan. Ya mulane iki dilap selesai. Lah kedilap ra, mang ti aku terus. Wes dilap selesai iki kono. Wes ya, tak tinggal mesti saiki Kang ya. Kan. Ya Allah, pengen mondok gojokane ngene. Nasib, nasib.